apa ta uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wae. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Lah widodari iki werna-werna. Kaya mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Ae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo kaya widodari? Ah ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Wah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mbadan, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau. Mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah. Deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah merga sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti wae. Aku maca bukune. Sampeyan mboten ajrih kali bapak kula. Ora wedi Bagong. Nek ngonten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampeyan mboten biar ora. Mengentukaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujan ora kaul. Noyah-nayah Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki. Kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Wis diandai. Perkencang warudayang. Lho. Lah cah edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat? Monggo sing nyilih Bapak Semar. Ora ana kuwi pukulun. Bagong ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basana nek ming ngargahi mangkele Bagong, ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candradimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah Candradimuka, Gong. Candradimuka napa? Neraka. Wit. Tenane lho, tenan. Kuwi papan diku nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong nang kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi. Aku kulina cedhak geni gedhe. Wong kulina ngobong bata. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watekakemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kela, mengko gamelan Lokananta tak kondurke ning kayangan utuh sak kecere.
ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya wuta, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Lokodrim. Mau Lokodrim kok tok pamer-pamerke. Kowe lah piye kempule wae nek diduduk iso kaya wong getah. He. Piye ra gleleng. Nang kempul duduk iso mubeng gayor. Iki ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamampanen to mboten. Nek mboten entuk kula ora wedi lho. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringe napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Wah, Di, aku aturi anget lho, Di. Bagong sampun ngantos mengaten menika mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger mung diamuk Bagong rak saru. Dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Badan ana pisan kan? Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayang. Sampeyan kena mesti muntah getik. Ya, Tru? Mbuh. Mantel. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kuwi kon tringgu kok malah ngadeg ora. Parang mboten Kulun, tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejepeng paningan. Nek Kulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Kulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karanggadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh Kulun. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep tutupi. Pokoke tutupi, Indra aja nganti metu. Metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu, Tru. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka ulun yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra niki ngestaken dawuh ulun. Sawai ulun Bathara Indra welo edian ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru ki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa wis? Ulun dhewe mboya apal. Aku dene apal kowe anake Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ragile sapa barepe sapa ya ben barepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalian panjenenganing Hyang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karanggadempel, aku ora arep tekan ndi-ndi. Tegese kita wani kalian panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo, metu nang repat kepanasan Pak Bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah Candra Dimuka. Oke, dikira aku wedi kok karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe, Truk? Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong, kok Bagong ya pinter le gawe alasan.
isih tetep neng kene. Wah, cah pinter ya, cah cerdas ya. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampeyan mungsuh loro wae wani. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Non, sapa niki? Ya Modipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan ra sampe melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampeyan terus saniki sampeyan ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabute nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa peng-pengan. Muni wae. Kampleng sisan. Edan iki ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Adi Prabu Bathara Guru supaya maring aku ngambil. Ya kuwi gamelan kono aku tak uring-uring. Aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wedhu. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Lah widodari iki werna-werna. Kaya mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Ae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo kaya widodari? Ah ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Wah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Badan, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau. Mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah. Deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah merga sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti wae. Aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngono. Ngerti ora? Sampeyan niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha karo kula. Kene iki ya dumadi saka kuningan. Ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki saiki ora. Wong arek ting Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tomi. Tokak. Kami joget. Kulite dadi togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar.
Semar anake Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku Semar kalih Togok. Ning jaman semono jenenge Tembok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambakke suwek. Semar niku duwe go partikel, gunung diserot, mula wetenge kebuak prongkaan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didukke ning kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Modipati, ajar kowe. Ayo. Macem-macem aku dong tutuk lek koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Modipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modar. Ompong kabeh kowe. Oh. Ya ngati-ati lho ya Modipati, ngati-ati. Sembrono tenan. Kok tekan semono kok mung ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok belum dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang anu Manikmaya, catur bojo. Nilakanta. Kurang ajar to karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya wong regem jimat. Awak dikira titah kaya Bagong iki rawani gawe kisra kayangan. Antene telung kedheping paninga kowe ra menake gamelan Lokananta. Aku ngising sanggon-gon. Ini kali Bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Ewa dene para dewa kok mboten maringaken. Lah niki kula sing ngrumpang ngrasake nek para dewa niku mboten adil. Pun kula sejarahke. Bagong wis nyejarahke, Ataga. Dumadine Bapak, dumadine Siwa Teja Mantri, dumadosipun Pukulun Sang Hyang Manikmaya. Tak kira mboten luput napa sing kula aturake sipun Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lokananta. Nyuwun pangapunten. Arepa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandemke teng kayangan. Ning Bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu. Mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapano tak bondo tak krincung sikil lebokke ning kawah Candra Dimuka. Carane sapi mang jagariyen Pukulun. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo, tangan kula mang krincung sikil lho. Gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampeyan.
Wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Kakang Bathara Indra Yayi Bathara Brahma ora usah dadak nganggo petungan. Yen dipetung anake Semar kuwi ya tan prabeda para Jawata. Mula ora aneh yen to kekuwatane ngedap-edapi. Mula tak suwun Kakang Bathara Indra nggunakno daya kekuatan utawa pusaka supaya enggal rampung nggone ngendharat kelawan Panakawan Bagong lan Petruk. Tibanana pusaka kadewatan Slendra Bawana. Yayi, yen pancen kaya ngono kang dadi ngendik atur ing sadhika pun Kakang Petruk lan Bagong bakal tak tegani. Tak tibani pusaka ora lumpuh. Petruk lawan Bagong meguru karo anake Semar mangsa baranga Kakang Bathara Indra. Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok kekuatanku ilang kabeh ya, Kong. Aku iso omong ngene iki ning ngobahke jenthik wae ra iso. Aku ya ae. Semuk dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggo obat kuat ora nggowo. Men iso obah. Obah wae aku wis seneng lho jane. Ayo sambato. Kena daya kekuatan pusaka kaendran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Lah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong.
Truk. Awar madhep rono angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mengkari mata-mata sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cecok cemplungke kawah Candra di muka. Ora sawedi karo mati le. Nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko pitungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane, tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai para pepundhen kan nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Tru. Ha iya. Ayo. Ayo saiki nglawato. Kula mboten saged nek pancen sampean kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan sampeyan tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke, kayak ana kekuatan Bathara Indra sasik kaya. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nyilireke. Lho. Dewane geni kok cilirek. Mesti kowe kejaba kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Bet ketoke ya Madipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo sambato kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya Madipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis ora iso glawat tak bondo tak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake wang pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk. Pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mangnapake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning ngesak, ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk. Piye ya carane iki? Ha wis sakdi pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah, cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu, Tru. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to ora ya dopeni bojomu to. Gareng urip, Petro. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek nangis ki wis melang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng men kecingrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso kok arep bojone loro aneh-aneh ora. Diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ra apa-apa. Wah ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma Yai Bathara ya Madipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Grinata. Ya ngestake dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati dening aku ayo nglelengo saiki. Ora ngleleng. Ora wani ngleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu lebokke baku jarane. Ora. Ngandel ora. Modar. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales wae. Kapokmu kapan wong aku bar mangan tongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek lah. Buyer. Ora ntute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem.
Kok kaya tembakan lho. Istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambekan Bagong diboyong ngarepe Iwak Turun atur guru. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Panakawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage Sumbaro iki oleh-olehane yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis kok iki idiot Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plotot wetenge ing atase ning Bale Martya Kundha manik. Asem aku mampu dhewe, Truk. Mumet aku. Salah ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng Kawah Candra. Cemplungke saiki. Nyakit kok. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanmu kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama, Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Kom. Ora kuat heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapa aku. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat Sumbaro, petak aciya-ciya. Wah, basa Korea bareng. Apa, Geng? Basa Korea. Petak aciya-ciya. Iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen iki sok muni Sumbaro petak aciya-ciya ngono kae. Petak ciya-ciya. Ciak bulu cuek-cuek ciak-ciak. Nedyan ora. Bathara Indra kula wonten maring adhawuh. Aja nganti digawe macak. Kowe arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning Kawah Candra Dimuka. Wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Truk. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Lah mulih tenan iki aku, Truk. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sapa? Bebek. Waduh. Bojomu bebek, bebek senengmu. Bebek kok, bebek. Oh, ayo. Bathara Indra cemplungna ning Kawah Candra Dimuka nggih ngestaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambuk. Perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku Panakawan Petruk. Kok tetep buk nek iki. Tetep murab ya tetep ya kae. Lah kaya ngene, kaya ngene. Ayo,
rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning Candra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Mati aku. Aduh, tulung aku tobat. Aduh, ndasku dipecah bola-bali. Asah dirungokke lho, Gong. Aduh, tanganku diketok bola-bali. Aduh, gegerku disetrika. Ketoke ngapusi nek iki, Tru. Ha kok ngapusi? Masa kene ana wong dodol setrika? Aduh. Nggon aku ditombak dadaku. Aduh, nggon aku ditombak bola-bali. Aduh, ditombak. Dudut meneh ditombak. Nganti raja-raja aduh. Rasa dirungokke lho, Gong. Wah, aku saya suwe saya stratapan Tru. Kuwi mbok cangkeme do kon meneng, Tru. Aku iki sukma sing dipala sing diajar kok kon meneng piye ora? Mati dening aku. Polo kan Petruk cemplung ning kawah Candra Dimuka. Petruk sik mawon. Iya, kowe sik ya, Tru. Kowe iya ngopo? Bakal ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok mung ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni modar ora mati dening aku. Mentolo aku. Petruk. Bareng kobong kok rambutmu mabuk. Kok pindhole mabuk. Ayo sambato bapa ngakoso Ibu Merti. Kowe bakal tekaning pati cemplungke kawah. Sik. Rasa tak cemplungke mo, Brama. Petruk wis kebacut tak cemplungke. Aku rasa tak cemplungke, aku tak nyemplung dhewe. Nyemplungo. Tulung plotroke katroku. Kok dadak nyosok nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wis jaluk pamit, Truk, tak tututi, Truk. Mubal genining Candra Dimuka cinemplung lan Lurah Petruk lan Lurah Bagong eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedosan nadyan keladuk wani kurang geduga gejol kumarucul parandina damel suka sangganing para ingkang sami wuninga dadi kanugrahan tumraping Lurah Petruk miwah Lurah Bagong tanggap Sang Hyang Jatimurti wis ngawuningani Lurah Petruk lan Lurah Bagong manjing telenging Candra Dimuka mulat Sang Hyang ngasih pranaya Sang Hyang Bathara Wenang sigra niyup saking dirgantara manjing kawah Candra Dimuka. Wis mateng po? Ora kok. Kok awake dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong? Padahal ki wetengen geni kaya ngene, Truk. Heeh. Teng jlerit ora karu-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg kok. Wah, gene kok iso ngadeg.
Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wih, diantruk. Kan ana wong dikethoki late bola-bali kan, Cuk. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Cuk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah, gathuk meneh. Palu pecah, gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Udan ana wong matane dicubles paku sok ae, Cuk. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulina. Aku wi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen yo. Kok warna-warna ya pasiksane ya, Truk. Kae ana sing di selamat wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan iki wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kae ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gaane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh ya aku. Berarti pasiksanku medeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos, ta kowe sok nginjeni ya. Sok goroh lambene kethoki late. Wah, nyemelangi. Nek ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jim, dadi setan. Kae ora ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Juapure ora. Aku ora ngopo-ngopo kok. Sing kono kok ketok ya ono. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamplang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran waduh. Wah, lambemu lho. Kok karo geni kok kendele ra jama-jama ini ora pemadam kebakaran ora ono to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematan. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para kyai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben ora. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD ngapa ya, Trek? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasa cerewet, aku tak matur. Oke, nganggo nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya, radong meneng ndak engko adek kualat. Ya. Bekti kula bukulun. Iya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampanono. Dadi wiraswara apik. Cilik kok suarane gandeng. Dadi MC wae, Tru. Bermersi. Ana kowe lunga ana kok cedhak sing dikethoki latike. Gah. Menawa ilatku malu dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng sih to? Bekti kula bukulun. Iya. Wah, iya. Petro dalem bukulun. Marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wedan. Ampun. Wis meneng. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedyan mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula? Iya, Petro.
Merga apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru sasapan tumindak angkara budi candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi dewaning para dewa tumuli ora tresna asih lawan titahe kuwi kleru nggih Bu Kulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candradimuka kita ulun kanthi ana ing Ngundarandir Bawana Petruk sakmenika iya Petruk nggih nderek mawon ing kantong bolong yen ora apa-apa eling ana satriya Wiratamtama kebat kita tut untat kan laku Jandra ulun munggah ana ing Ngundarandir Bawana sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta nang ngaten kepareng ulun kula ratun nderek monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun nggih bajigur Petra iki ora sadar ya Petra ki hilang ingatan ya nek nggawa aku dijak karo si sama mau cah SD mau Petra ayo ning kantor kepala sekolah monggo kula dherekaken lah kok lali nek aku nang kene weh lah penyakit wis piye iki aku nang kawah Candradimuka mongko ora ana sing mitulungi karo aku Gong yo mangkat kae uteke ra dinggo ya Jan Komeng yo mangkat kowe iso mabur ki merga apa Truk aku ki ra iso mabur ya nyok ulun piye Petruk Bagong mboten saged mabur ulun lali kae ngopo cacile kok ngambung bathuk bareng wis dinehi kekuatan mabur cah goblok wah timblis kok kene modar ora yo nanti Kalasan Ngundarandir Bawana melu ya Truk mabura kok karo adine kok kaya ngono. Lah wong lawitekno nek diutus ora sowan ora sowan-sowan mrene. Monggo ya mingkon nyilih gamelan Lokananta. Ora jane bapak ki arep ngopo to? Aku arep ngresmekke papan wisata sing mapan ana ing Karang Kadempel. Ya kuwi Karang Kadempel Edu Park. Ingkang wis dadi sarta iki arep tak bangun saya apik saya becik wah luwih prayoga kuwi Pak mula arep ngruwat aku ben supaya slamet kowe engko tak dapuk nala gareng kowe gender wah nggih arep poming nek nono lule nek ora kowe sing gender ora apik mengko nek Petruk wis gawa gamelan tekan kene Petruk ben ngendang. Wah, Petruk ini pancen fake ngendang kok kaya. Tak. Mengko Bagong ben ndolopi. Bagong ki ra iso nabuh apa-apa. Ben dadi dolop. Mengaku ki nek ora didolopi ora gayeng. Oh nggih, ngestakaken dawuh, Pak. Nala Gareng pancen iki sejatine ora kok gara-gara
ning kanggo nyambung laku. Mula nyuwun pangapura nek aku ora ngaturke tetembangan, ora ngaturke lelagon, ning pancen tak nggo nyambung cerita mau ngarep. Nek ora Semar tangeh lampun iso nglakon. Nggih, Pak, pancen Bapak niku ngolah alik lakon iki pancen ya pinter. Ya wis pokoke betahe disuwuni karo sing ngamengku gati supaya Semar mbangun Sinduku Sumak Edupa. Monggo iki golek ning buku apa wae ora ana nek ora digawe dhewe pancen ya ora iso. Pancen sak jatosipun sak menika ringgit purwa menika dah saged nuruti dhateng menapa kemawanipun para penonton lan kemawanipun para masyarakat. Wonten ingkang ngersakaken lampahan ingkang pakem, wonten ingkang boten pakem niku ya kudu diaturake kanthi lega-legawaning penggalih. Bener, perfect. Apa sing entuk omong iki perfect. Perfect iki apa ya, Pak? Perfect iki metetet. Wow, edan ora. Ora dong. Perfect kok metetet. Wis kaya ngono kuwi sak ngertiku wis ngono kuwi. Mula Kang Sangka kuwi Bagong, anu Gareng. Warataya we. Aku ki lam-lamen Bagong kok ora sowan-sowan iki dadi nyebut Gareng kowe kleru Bagong. Kok ngene iki rasane wong tuwa nek kangen karo anak. Wong nggih. Bapak ora kangen kalih kula. Kowe iki ya tak kangen ning gandeng rupamu elek aku. Ora tau kangen karo kowe. Wedian bapak iki pancen. Omongane sok nyelekit ning nek ora nyelekit kok udu Semar. Mbok yo mesem mrengut bedae apa? Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ngajar nyanyi. Ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Yo ming ngomongi kae papan kanggo nggaring-garati, kanggo nggarap penggalih kawula masyarakat sakarang kadempel ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit. Wah, isih kurang ora wiyagane, Min? Isih kurang akeh. Nek entuk wong kuwi ya ngerti dhewe nek aku ki baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Anggere ngempul turu, ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu. Ning ya tak melu andil nggonmu ngresmekke. Ora apa-apa, ning iki aku rak duwe penjangka lho. Penjangkamu apa? Gandeng aku kira gablek. Ya kuwi ubo rampe. Mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon neng kayangan. Lho, ngopo? Sowan adimu Manik Maya. Lah terus wigatine, nyilik ngampil gamelan Lokananta supaya rancak. Ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Kakang Tejo Mantri. Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Mar piye Kang Togok ora ya ora pangling karo watake Manik Maya. Anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene iki rak merga digawe karo Manik Maya. Lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong iku mengko kesrimpet kesandung perkara karo Manik Maya. Merga Manik Maya kae nadyan wis dadi dewaning para dewa ning isih sok kesasapan watak angkara budi candala. Ora iso mingko saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang kendangan dengkul
ora melu mikirke karo anak-anakmu. Ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesonjo mboyo. Nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manikmaya. Sing kelangan dudu sapa-sapa, ning rak kowe dhewe sing kelangan. Lah kok dadi leres ngendikane Pak D Torong menika. Sabar. Nek Pak Dene kok Torong. Nek nganti Petruk kali Bagong teng kayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwih-luwih. Nek nganti disirnak karo Bathara Guru lho, Pak. Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan, sinten sing ajeng cilaka. Wah, lah kok dadi gumregah pikirku. Nala Gareng kowe tunggu Karang Kadempel. Kakang Tejo Mantri aku titip Karang Kadempel karo Mbilung Reksanen. Aku tak nanjehke karo Manikmaya anak-anakku nendi. Lah malah entuk gawean. Madang urung, Pak De? Ya urung ya. Lah wong jeneng kuwi Abdi Ratu Sabrang kok madang kok urung ya ini kok nganti urung madang. Pak De Mbulung madang urung? Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Weh, padake wong tipis. Segane cething. Lawe lemari. Sekono Paranono. Caiduan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane cething lawe lemari. Nek tedas kletaken. Setan ya ora. Karo Pak Dene kok kaya ngono. Ya ora Pak De, aku sayang karo kowe kok Pak De. Wah, sake mendosol. Undangan kok biru. Kuwi ana sing abang barang kuwi. Nek kene 100 Pak De. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang Kadempel padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotut to piye? Apa? Gotut. Ora iso ngarani. Wis yo, rasa koyan gurung tak derekke Pak De gratis. Aku ki anak sing ngabekti karo wong tuwa kok tak derekke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kancaku. Yo gratis kabeh iki mung guyon ora sembro, ora kok tenanan. Tak sugata sak senenge Pak De ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo ora usah kuwatir mengko tak anu kancani reng. Ya Gong, dalem punapi? Lho. Pukulun karang kuwolak-walik. Anane kita lawan Petruk ulun tulungi sarta ulun papanake ana ing Ngundarandir Bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita. Lho Tru Ardina Iwine. Kowe ditandur nang dasmu iki kok. Truk iki kayangan cangkeme sing apik lho, Tru. Soale kowe iki ngeyel, goblok tur ngeyel ora. Asik. Ya ora asik ngopo? Kok ngerti njur asik kuwi? Para widodari pikantuk bakmi. Ha iya. Ora masalah berarti gledekan mburi mau terus. Grung-grung. Ngerti metu pecungul. Piring. Bagong, dalem kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora, kayangan Ngundarandir Bawana kuwi kebak walat. Apa kita kepengin wuta? Ampun. Punape? Pukulun. Kula namung mboten sengaja Pukulun. Iya Bagong Petruk, wonten dawuh Pukulun. Ulun Jarwani. Jarwani sapa? Jarwanto, Jarwani, Jarmiyem. Platrae kathok. Aja. Jarwani ku ulun kandhani kok Jarwani kok kulawarga ora.
Angel tenan aku ora paham nangkap kata-katane pukulan Sang Hyang Bathara Penang. Merga ulun darbi wahyu. Wo. Wahyu pukulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. Wo. Satpol PP truk. Ya Wahyu Pamong Sejati. Oh, Pamong Sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa kejaba mung jeneng Kitra Panakawan Petruk merga ing antaraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi Pamong Sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Oh, ngrungokke ra kowe. Aku jaluke Wahyu to. Bagong yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu Nelongso Utama. Niku kekuatane menapa, Lun? Yen kita nampa Wahyu Nelongso Utama, sakjroning saksuwining urip kita bakal urip nelongso kanthi ora ana pedote. Pun mboten kedulungan Wahyu mboten patheken. Mane entuk Wahyu Nelongso Utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding Wahyu Pamong Petruk, mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Saranipun wong nyatanipun kula menika kawon lan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangel amun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kalih Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik Wahyu Pamong Sejati iki Panakawan Petruk. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Menawi kula mengaten kula namung kantun nderek pukulun monggo ratri maringaken Mara Gage Tampanana Panakawan Petruk. Dewa-dewa Sukata wis manjing ana nganggo kita Panakawan. Weruh ora, Gong? Weruh. Kaya lampu klip-klip-klip-klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, yes iki. Wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar, lho, ora gleleng. Entuk Wahyu Pamong Sejati. Luar biasa. Biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe terus. Iya. Lah terus kula le ajeng. Setruk. Iki gledhekane liwatne to. Heeh. Kok wirawin iki bakul apa ya ora ngerti aku. Terus saking kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru Petruk lawan Bagong. Kita padha megenga napas ulun ing bakal nyebda lawan jeneng kita Panakawan sakarone. Wujudipun menapa ulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun Panakawan Petruk. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Sigra megeng napas Panakawan kekalih tanggaping gati Sang Hyang asih prana. Eling-eling jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ilang wujuding Lurah Petruk sawang Lurah Bagong. Satring Madukara miwah satring Jodipati dadya kaget kadrakasan iki Lurah Petruk kanthong bolong wau.
kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik kita wis salin wujud Panakawan. Kula wujud menapa Wulun? Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh. Dek. Delokna aku, Truk. Wah. Ngopo kok gembos bane iki? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Kae Werkudara apik-apik kok minggo walikan Bagong. Diamput kae ngene. Panakawan, wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur gong, ngadeg gong. Wah. Ane kleru. Sudu, iya. Arjuna wonten maring dawuh Ulun. Yen Petruk memper merga suarane tiru sapa-sapa bisa. Arjuna wonten maring dawuh. Raharja sak prapta kita tansah pinanganing kawidadan. Nering sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ming pangabekti kula kunjuk Ulun. Durung. Ngampet ambegan ket mau. Werkudara. Kok kaya truk ngeremak jek. Werkudara. Aku nyebute piye, Tru? Kakek wenang. Kakek nenek, kakek wenang. Kakek wenang. Ora dawa-dawa. Wah, iso jeblok wetenge, Tru. Dampet wis dadi dapukane dhewe-dhewe kok. Padha Rarja sak prapta kita Werkudara. Tansah pinayungane kawidadan der ing sapi kula. Wah, kakek nenek di mana? Lah sembrono kong. Wah, sudet. Iya. Marep nyudet wae iki. Kita ulun nutus mekaten Bu Ulun, mekaten. Ora mekaten. Werkudara ki ora basa. Iya lali. Mbok kongkon menyangeti kakekku ora budal numpak opo. Ngene wae, Gong. Piye? Kowe ora usah omongan, aku sing omongan aku ndak ketara. Wes. Role. Aku arep kepengin dadi artis kok ora entuk omong. Ya ning ngomong ning sithik-sithik wae. Ha iki nek kowe omong konangan kayangan walah merkoso. Budala marang kayangan Suralaya. Wah. Jlamprong. Jlamprong kok jlamprong. Jlamprong. Wonten dawuh Kakang Mas. Bidawi budal ilang Suralaya. Ayo padha budal saiki. Kakek wenang. Aku njaluk pamit. Nggo momiti lambutmu iki. Njaluk pamit kok njaluk pamit ora. Apike kowe wae terus sing ngomong aku kleru terus. Naitra mekaten Ulun kula nyuwun pamit. Surtiti ngati-ati. Duga-duga digawa. Kebat kita budhalo kapokno Bathara Guru nun ngestaken dawuh nyuwun pamit.
madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Kang Semar, ya sinten Kakang? Lah kok dadak tambuh, apa ora tekan kene anakku? Petruk karo Bagong. Sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lokananta. Gamelan Lokananta tak silih sedhela wae ning Karang Kadempel. Lah ming tak utus paya nyilih gamelan Lokananta lah kok dadi anakku sakarone ora bali iki do nendi? Anakku sakarone ora bali kuwi do menyang endi? Nuwun sewu. Kakang Ismaya sampun ngantos kejoting penggali kula badhe waloka. Iya, kowe arep jujur piye? Sekawit Petruk kaliyan Bagong panci sowan wonten ing Kayuwangan nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nanging trekahipun Petruk kaliyan Bagong ing nilar tata krami, wekasan kula yumutaken boten ngego tumunten dados dukanipun para Jawata anak-anak kula sedayanipun. Boten tarimah menawi Petruk kaliyan Bagong tumindak boten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing Kayuwangan. Tumuli lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra. Sedaya sami nyoraosaken sarta munjuk atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kelepatanipun Petruk kaliyan Bagong menika sampun boten saged dipun paringi pangapunten. Kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Dene putra-putra panjenengan Petruk kaliyan Bagong sak mangke sampun mapan wonten ing Kawah Candradimuka. Lah kok iso piye kuwi? Suram Tiwangkara kingelir manguswa kang layon. Denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani ing Petruk Bagong kowe lah kok ora kenyono-nyono ora ngimpi apa-apa kok aku kelangan karo anakku sakarone Petruk Bagong. Matimu ora mati siya le. Kowe mbelani karo wong tuamu ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban. Nggonmu mung kepengin nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Kowe nendi le anakku Petruk karo Bagong? Mastu nama sidam skaring bawana langgeng iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggan mekaten mulun kula ingkang wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya ulun tampa pangestu ulun tampanana Janaka kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan Werkudara padha raja sak prapta kita Werkudara padha raja sak prapta kita. Legek. Guru. Kakekku. Aku
ngaturake basaku katur. Iya Werkudara ulun tampa. Pangestu ulun tampan ana. Tak gegem tak unyet-unyet. Apa ta wigatine jeneng kita sowan Ngabiyantara Bul. Tembang ngrawat-rawat bintombok bakul sinambi wara. Kakang Semar badhe gadah damel inggih menika ngresmekaken papan ing mapan wonten ing Karang Kadempel. Papan panginggaring-garing penggalih para kawula. Tumuli utusan kaliyan atmajanipun Kakang Semar inggih menika Panakawan kula Petruk kaliyan Bagong. Nanging nggo sepriki Petruk kaliyan Bagong boten wangsul dhateng Karang Kadempel Pukulun menawi dipun keparengaken ing wayah pun Arjuna cemadung dawuh. Panakawan Petruk kaliyan Bagong sakmangke mapan wonten ing pundi? Yo. Bathara Guru kakekku. Mula akeh sulana pitakonku. Petruk karo Bagong iki. Wah. Lepace Bathara Guru iso beri keterangan. Liwat surat keterangan sing ditandatangani karo Pak Duku. Aku ora trimake. Arjuna wonten maring hadap. Kita ulun Jarwani. Jarwani adine Jarwanto. Nyuwun pangapunten Pukul. Mbok menawi Kakang Mas Werkudara menika medal repat kepanasan kenging walating kadewatan. Ngendikanipun boten kados adat sabenipun. Ya kaya ngono kuwi wong kang ora duwe tata krama mesti bakal kena walating kayiwangan. Wah. Ojo antun bisa. Apa kuwi jenenge? Ojo antun bisa nyucuk. Ngucap Kang ngucap. Datar aku liwat bakal marsal kalau tato bayar. Kita omong apa? Wah, Bathara Guru kupinge kudu presake. Ora krungu omongane ting. Arjuna wonten paring adhawu. Aku tak guneman kelawan jeneng kita wae. Rumangsa ora dong lamun guneman kelawan Si Werkudara. Bareng Paduka Pukulun. Kita ulun Jarwani. Lamun Petruk kelawan Bagong samengko wis mapan ana ing Kawah Candradimuka merga ulun ingkang paring paukuman ulun cemplungaken ing Kawah Candradimuka. Kakang Mas sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar. Sabar kula aturi sabar. Kula aturi nyiram mawitir taning kesabaran. Wah. Ora ono babar pisan. Yen to Petruk karo Bagong dicempluke nek kolam renang. Kawah Candradimuka. Gogo arepe dhewe. Kakang Mas kula aturi sabar. Ulun mboten nginten menawi Paduka mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong. Ing mekaten kula mboten narimakaken menawi Paduka Pukulun mboten paring panggesangan kaliyan Petruk kaliyan Bagong sampun mapan wonten ing Kawah Candradimuka. Klilan ana kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Wah, aku ya arep ngasur. Ngamuk. Aku ya arep ngasur nek kamu nek kayangan. Wah, mau udet-udet. Kuku Pancaraka mudadine Bathara Guru. Werkudara, Janaka, yen kita arep wani lan panjenengan ulun kita malah keluputan ora perdilu. Kakang Mas, kula suwun panjenengan kendelke mawon. Pangandika panjenengan klenta-klentu. Klera-kleru karo ngene sapa? Kula aturi kendelke mawon. Wah.
Aku nesu. Inggih kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wah, Kakek. Aku sirnano babar pisan. Kula atur nyirnaken dhateng Purn Janaka, guntur geni guntur angin sirnakno Janaka lan Werkudara. Janaka, Wonten dawuh. iki apa iki dewa kok dolanan kembang api? Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Radi. Aku dilindungi Cestri Amin. Dewano regane-ganiku Mara mati dening aku kowe. Janaka lan Werkudara. Kok dadi kita digdaya Janaka Werkudara tiyang boten lepat menika boten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau ngomong apa? Tiyang boten lepat. Waduh, krunguku wong dodol kupat. Saya esuk. Ora ana kegumono musik, ora panik aku kejaba mung tumbuhaning sego. Kakang Mas menika werna-werna. Menawi kula boten saged nirnaken dhateng kula paduka ingkang badhe kula damel lengser saking Silakanda Waru binangun pukulun. Kudira kawang-wang gegono bang sumirat ing Petro kowe tak kongkon malah tekaning pati. Bagong sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel. Monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel Bagong. Wah Petro ora nyono kowe tak gaweke beskap tak gaweke blangkon malah mbok nggo sanggu mati. Wah Bagong kowe kok mati kok nganggo training tok. Aku piye iki ora duwe kanca? Kancaku ming gareng. Iki kepiye? Semar ora iso urip nek ora ana Petro ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah wae carane. Kakang Semar. Ngapa kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis. Kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa. Dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit.
Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tungganing jagat ki mung Gusti ngakarya loka. Monggo kowe iki dadi makhluking sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak ala kowe ora diitung dosa, tetep diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora usah dadak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemplung ana ing kawah Candra Dimuka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek arep nglakoni. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe destva ning watakmu Candala, budimu neksa kowe. Kakang Semar. Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Kula dosa Kakang. Wong ki anggere wis nglakoni lagi sadar kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok janganke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten Kakang, kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron gareng anu Petruk karo Bagong mati nang kawah. Ora iso bali meneh. Aku mengarep ngresmekke kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok ya nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik, papan sing apik iki aja tok gawe angel. Pira bara mbok sokong, danane kurang pira? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik. Kakang Semar ingkang boten tarimah boten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing kayiwangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Wah. Sing tekan kayangan ora ming Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ning Ndara Kresna, Ndara Puntadewa, Ndara Setyaki, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik merga saka apa? Kelakuanmu kuwi. Ana wong kepengin nyuwun ngampil. Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik, dadi nalindraning dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejaraan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringana ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke, ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balekke gunane apa aku kenggonan gamelan Lokananta? Karang kadempel ki ya gablek gamelan. Nek wilane nggo nuthuk ndiasmu iki nek wilan. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih, kula mboten menapa-menapa, Kang. Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Wis ora urusan. Aku lara tenan iki. Aku lara atiku. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kaliyan Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo ndara-ndaraku? Kae ngamuk kae nek aku sing ngirep, stop, langsung do mandhep. Mergo kae do manut karo aku. Nanging ngaten kula nyuwun, Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe nggesangaken Petruk kaliyan Bagong. Anggere kowe ngapusi titenono.
Anggere kowe goroh titenono. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk neng kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kakang Semar. Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar, aku tak dhisik. Mangke riyen. Aku dikon bali Sembadra. Lenggah sik. Lenggah sik. Jare sampean ngamuk. Iya. Kalih sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi kan iki? Mengko rak tekan kene. Ndara Werkudara kok nendang. Wow. Kakang Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Iya. Kok dawa men. Wah, pancen ora utuh. Nggih. Sampeyan do ngamuk teng kayangan mbelani Petruk kawan Bagong. Ngris temlungaken kacondring kuwon semua. Mangiriyen. Tak. Ngopo kok tertawa? Plong atiku. Marem pikirku. Lah kok iso ada wujud kaya ngene? Kakang Semar, aku bendaramu. Iya. Ndara Werkudara, Kang Semar, aku majikanmu. Ndara Werkudara kok ngendika majikan. Syukur. Ayo do salin. Sing dandani kaya ngono to, Wong. Kakang Semar salin kepiye? Salin ora sae tak uyuhi. Inggih. Ngestakaken dawuh ya Kakang Semar. Ndara Werkudara salin. Wow. Jengkulmu mlocot ora? Gawe Werkudara nglelengi ora jamak. Ora ajar dhewe-dhewe ora. Syukur. Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru, tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang. Dijak ning Mundaran Tirbawana diparingi wahyu pamung sejati, Pak. Syukur. Bagong ya ngono. Wah, dengkulmu mlocot. Wis ya, Wer. Seneng ya aku. Kukune dotan. Udat-udat ora duwe kuku warung udat-udat ora. Malah justru tak ketoki kukune anjing. Tak mbeler. Ha iya. Bapure Bagong.
Nek ngomong sak penake dhewe rumah saku. Iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjehna gamelan Lokana Lokananta nggih ngestoke dawuh, Pak. Kakang Semar Petruk malah wonten mriki. Kula ingkang dados Ndara Janaka Wulun. Lawerku Dara. Wah, kowe menengo ta Mir kowe iki ngisruh manane ora. Nek arep glarang e. Wong wis wujud Bagong kok isih wawe-wawe ora. Kula apa Kulun? Oh, mastu nama sidam. Malah ulun rumangsa kewirangan merga saka tingkah laku ulun ingkang wani mentala bakal nyirnake Petruk kelawan Bagong. Ana tetembungan sapa sing nandur bakal ngunduh. Sapa sing ngilih bakal ngulihake. Sampeyan pukulun sampun nandur piala dhateng kula kalih Petruk. Mula sampeyan ya tetep napa jenenge niku? Nyaur. Kalih debt collector. Utang apa nyaur debt collector? Kakang Semar, piye? Gamelan Lokananta kula aturaken wonten ing Karang Kadempel, Kakang. Nggih, matur nuwun manipaya. Ndaramu malah rawuh. Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo? Kula ajeng mbabar kesenian budaya Jawa. Oh ngono to? Nggih. Lah kok papane ana ing sak caketing Karang Kadempel, ana papan bawira akeh. Para kawula ingkang padha mapan ana ing kono, pancen iku papan wisata kagem enggar-enggar penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun. Radal. Wah. Yen ngono pancen bener apa sing dikandhake Semar. Wah, Werkudara kok ora nganggo sing gembleng ya, Gong. Kuwi padha wis tak resmekke tak takokke pancen ya tunggal asta. Wah. Wis lumayan. Lah terus saiki piye? Kula mang sekseni. Niki kula ngresmekaken pun rampung ngen kula mbangun. Inggih menika Sendu Kusuma edukasi. Oh. Edupak. Nek mboten kula rak mboten nonton sing ngisal. Lah niku jaluki napa-napa waton pas waras pikiran kula. Nek mboten waras nggih ngawur-awuran. Iya Kakang Semar nggih. Mugi-mugi lestari widodо nir ing sambikala. Jayeng bawana wiwit sak menika ngantos saterusipun saya kuncara saya sae saya becik lan wilujeng samudayanipun. Amin, Pak. Amin, Pak.